Tekane Kakang Pancala tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dambar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancala kepengin lenggah dambar ke Prabu Ningastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mingkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya kene sampean lungguh dampar medun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku meng lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Sabaran mangambar kongas liwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jangandika Kanjeng Prabu Mandura wonten Mlajeng Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Mandura sesembahan kula Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Padhe Indra Jaladewaku Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula cancang bucahing weni dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kajuwanan boten langkung kasengkecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Mlajeng Astina Yai Prabu Duryudana paman Wasa Jenar prayogakna pekenira anggone ngadhep ngarsane Mandira paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung derenan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih kula tampi hakarya bombong raos sing manah paman Wasa Jenar Sumawana Bapa Durna kasengkecakna anggen jengandika lenggah wonten ing Datu ya Mlajeng Astina Bapa Prambandurna kandhak blagudung soal gembol Semorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengkecakna anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datulya Negaring Astina dinten sakmangke menika apa dene sira Dimas Kartoparma tatanen sanggaring para nayaka lan punggawa kang modang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan lho diweji menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina Kartoparma kadangipun Kakang Hiyo Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura monggo sakmangke menika dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu rika lenggan sakmangke kathah ing badhe kula unjukaken nasa paduka Kanjeng Koko Prabu
Namung saderengipun kula nyuntak dhateng kegimbolaning raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng Prabu paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Yayi, nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikil enggan sak mangke ngraka katimbalan sowan muter Negari Ngastina. Anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng datulaya Negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng Mbah Barono ingkang sejati dhateng ngraka ing Mandura. Menapa sekintenipun Negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upami mekaten ingkang ngraka ing sagah damel tentrem Negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raga nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggih. Nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba Barono ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa nggih tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten dawuh Yayi. Nggih wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis Kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis Kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula Negari Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegimbolaning raos kula. Perkawis menapa Yayi? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menawa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sakmangke mboten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon andhasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten Negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan saranipun paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang paduka para Pandhawa sumangga nipun badhe mestani menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging kula lan Pandhawa menika tasih sederek nika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos traprang Pandhawa menika kula anggap satru mungking cangkrakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh badhe ngrembak perkara menapa
Antawisipun Paduka Yai Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Ora Bu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tan prabéda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tan prabéda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelamban. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten, mangke nggih. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen pancen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kemundi Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar najan kebegan Brana Picis, kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, ora Bu, ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabune Ngastina. Tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadihan kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjine banjiladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimbanjine, yen Kurawa dimbanjiladan. Kuwi adalah jagat Dewa Bathara. Mangke Yayi. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos dengan Hyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata. Nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrekaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Tumrap ingkang ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten omah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi lan para Pandhawa.
Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu Nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika Nalendra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten ati ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kambur wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring tetusan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Koko Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suta. Pancen kula meri lan kambuktanipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinandhing dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing genthong umos tegesipun boten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami. Oh Duna, wonten dawuh. Tuwa Duna, wonten dawuh nggih. Menapa inggih dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Kandhak blakucuk swalu kembal. Somerante hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci Banjilatan. Sing bancine Banjilatan nggon pundi? Sampeyan gula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula wastani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Idak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan nglupute kali kula. Nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang. Sampeyan ampun gawar ngawur nek omong. Nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sakenake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngoten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik.
Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Adan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Bhagawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan saka lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. Setengah 6 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung kulit kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Akan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan kepara tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung kulit-kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan. Setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 ming citraksi karo Durmagati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwik, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku pancing para leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati Punggawa Nayaka, kabeh sedeku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, Nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya ado lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabone kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrindok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindene wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh.
seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya men cetelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemiwit. Beda karo Sindet Ngastina. Ah, Sindet Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sepi. Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Dirna nggih. Dadi sampeyan pun ngalake ali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng ngelek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mengkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing papan ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Wis sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean, ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean nyalani sing elek? Nek terang ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut ki ora ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamalario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slumong sampeyan dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ya. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora biasa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Bela, nggih. Iso dompenan ora? Nggih. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka slaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwen panggresula. Samenika ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, duwen boten badhe sekecul gadhah panegari Ngastina Yai. Dumadyaning Pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Arya Sengguni. Nurweteh nganti kaya bedhe semana bapa tegalan. Parandene sanata ing Ngastina njegleb datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyopi nangka wardukane rujane ganten wardu jara mangecok nang durung abang ida drumanding dasaring Pentala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping murika sebar punamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan suku rangke Gajah Medha Joko Wandilan. Kejawi namung sowanipun putra ing amartat majaning Salata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadhiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulya karo cingak kang samya mulat marang Brahmara kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggih dalu-dalan. Ora Baladewa wonten dawuh Yai.
Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika mboten palangging kados sowanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Ila jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi. Mbok menawi sowanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrika timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Kyai Prabu kedah nglenggari Bawalaksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Ora bulenggah ingkang langkung prayogi kawula nunistaken dawuh. Ana Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala Padha Raja Saprabta munggir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang wa Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Prabu Ngastina. Ndak tampa nggih cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Ninggi wa sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus Padha Raja Saprabtamu. Slamet Pakdi. Nering sambi kala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tampanana tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anak lanang Padha Raja Saprabtamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Antasena Padha Raja Saprabtamu. Pangestune Pakdi Bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Aku ki ratu Nalendra Mandura, jenengku akeh, Baladewa Waning Pitu Wasi Jaladara Anom Kakrasana, Kakrasana Karsana lan sak piturute. Kuwi jenengku kabeh. Aja nyebut Bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ora entuk nyebut Bule. Nek Bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nyebut sampeyan ya Bule. Ewadene mengko aku ora entuk diparengake nyebut Bule ya aku nyuwun pangapura. Nek Bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah Bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bektiku katur Pakdi Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan nggih. Nggih, Eyang Patih. Wilujeng niring sambi kala bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi nggih. Ah, putuku Pancawala Padha Raja Saprabtamu nggih. Eyang Premban Sukalima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku Cah Gagah Cah Bagus Antasena Padha Raja. Slamet tekaku Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tak elekke. Leng-eleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu iki lho, sithikane kok nylekik. Ayo digusah, ditabok bokonge kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cetrote. Pancawala, wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura.
Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa, engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggawa aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kowe sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali Kanjeng Prabu. Ya sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Ning wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan Paduka Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang wong kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah Paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa Paduka Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali Paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wis. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan. Ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis nidini ati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ning kasatriyan Randu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Narendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe, ning ora wani mergane wedi karo pakdi-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya, merga Dimas Antasena ngerti to pambegane pakdi-pakdi Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang bae. Tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok ora buka kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi.
Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya yo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya kene sampean lungguh dampar medun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku meng lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara yeng nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal-srogal ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara Yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, boten ketang namung telung kedheping paningal. Boten ketang namung sauruping damar saumuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sabab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Rayong lho to, Nger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menawi ngantos Antasena menika ngamuk, oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika nggih damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe napakaken ridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Nger, menika nyemelangi. Samangke ora aturi maringaken nggih mawon. Lah napa-apa tumon ing atase Narendra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwasan dhateng Antasena mriku. Oh nggih ngesaken dawuh. Oh lole gondhok blekutus alu gembol semua lole semua rantai wela. Antasena? Iya Mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tumeli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing kanthi apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alon-alon dhisik ya, Nger. Nunggu nang alon-alon. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe nganten ana ning alon-alon. Ning alon-alon? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik, Pakde. Aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing hati-hati. Mbah Fatih, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Yang peremban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Patih kula nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni alun-alun. Iya Antasena bocah bagus. Kok ora Bu? Wonten dawuh Yai. Nggih mudya lamban kados mekaten menika kados pundi Jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Awan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raosing manah kula. Ka Prabu Baladewa.
kula nyuwun pemanggihipun Mbok Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekotipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk muta wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Banduna wonten dawuh nggih. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nanging menawi wonten akalipun sumangga Bapak Baring Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan budal kang padha sebo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo.